uga nimbali kadang-kadang seni budaya campur sari jangkep Om Ramadhani, Nduk. Kuwi campur sari saka ngendi, Mak? Kuwi campur sari saka Sragen, wis kondang kaloka. Pase kuwi saka Kepoh Kidul. Kedawung Sragen kapimpin Raka Mas Rangga Gondrong, Nduk. Ngono, Mak. Mulai iki sowan ana ing Laladan Jetis RT 3 RW kalih Majarata Maja Gedang Karanganyar saperlu kasuwengaken swasana tasakuran witan wonten ing dalemipun Bapak Sugito Ibu Triwulangsari, Nduk. Ya sing penting awan iki digayengne ya, Mbok. Ya digayengne campur sari wis kondang kaloka saka Sragen. Om Ramadhani uga awan iki nimbali wonten Triwidawati, Nduk. Ngono, Mbak. Ning ngenteni sing loro isih ana perjalanan. Ugi kasengkuyung kadang-kadang profesional audio sound system Mutianada ingkang mijil saking Argayasa, Nduk. Karo sapa Mas sing ndukung? Iki ana dulur lanang saka Jatiasa, profesional video syuting DVS. Ya muga-muga kasengkuyangnipun lulus raharja ya, Nduk. Kalian kadang-kadang Om Ramadhani campur sari. Iya, Mak. Orang nganggo suwe, Nduk. Kadang-kadang campur sari jangkep Om Ramadhani kasuwun paring panglipur ingkang jumbuh kalian swasana ya, Nduk, pasrahke karo MC-ne. Ngono, Mak. Yo, orang nganggo suwe. Sebuah kadang seniwan seniwati campur sari jangkep Om Ramadhani. Kasuwun atur paring panglipur ingkang jumbuh kalian swasana. Ingkang kanjang punika sesarengan kadang-kadang profesional audio sound system Mutianada. Ugi kasengkuyung kadang-kadang DVS profesional video syuting ingkang mijil saking Laladan Jatiasa Karanganyar Pentam. Saha kadur kadang-kadang seni budaya campur sari jangkep Om Ramadhani. Atur paring panglipur ingkang jumbuh kalian swasana. Nuwun matur sembah nuwun. Sing tak jaluk sumbang sihmu wae wujune apa prasajakno joget tungkul rino wengi wedak pupur apa kan kudu nak sanggup momong putrana membali wisma sing tak jaluk sumbang sihmu wae
Aja ketungkol rina wengi wedak kupur apa kang kudu tak sanggup hamomong putrana membalik wisma sing tak jalo sumbang semu wae wujude apa prasajakno aja ketungkol rina wengi wedak kupur apa kang kudu tak sanggup hamomong putrana membalik wisma sing tak jalo sumbang semu wae wujude apa prasajakno jaga tungkol rina wengi wedak kupur wajiban apa kang kudu tak sanggup momong putrana membalik wisma iku nyoto
pamintaku Nimas situasi atut rutut tansah ing sarina datan kenggang sarambut lamun adot saketi yen cedak tansah mulat sida asidu hamin tuna ayo bareng Nimas ana tepi wajib sida hasib
Bebasan